Tak kena coba ya. Kena coba. Mikrofon wireless bagi yang mengetahuinya tolong dikasihkan panggung. Mikrofon wirelessnya monggo dibawa ke panggung atau dulu bagi yang membawa mikrofon wireless. Oke sabun mas, sabun. Lah, kayak macam Kancamu kabeh sing kenale iki jane padha ditanggap apa iki jane ngerti ora? Iki. Oh, bature iki lho. Bocah Satu mumpung malah iki ditanggap Pak Lurah, Bu Lurah, terus ketua Cuk. ketua apa? Cuk. Kok cuk piye to? Lah kuwi alimiyah C. Alimah C C U K Cuk. Bocah kaya ngono. CUUK. Mbah Lurah Selaung karo pimpinan kecamatan Selaung kok nekane Aliando. Aliando apa ta ya? Betulnya kaya kijing ini lho. Betul kaya kijing Dre. Iki bocah ngendi? Bokku gawe ngene Pak MC. Lah kok ganongane ketambahan saka Malandika. Rambut enek. Rambutku enek. Aku ya enek. Rambutnya enek. Aja ngomongan dhewe iki lho, malah ngomongan dhewe rambutnya enek. Rambutnya enek. Iki nek rambutnya. Iki lho. Lho pucung mak srit iki. Aja. Wong kuwi muncul lha iki ndase kaya melon. Aku asline nek rambutnya nek arepku kok isin. Oh. Napa? Apa? Iya. Bun. Kaya potonganmu no lha iki. Ngene iki aja diguak. Kowe iki kok malah diguak, dimanfaatke nggih tumbang. Kanca tumbal iki lho. Lah diguak teman. Nggih apa? Gemet-gemetan apa iki jenenge? Ora. Ganongan multi talenta ya iki. Talenta. Ora mau jadi aku ning buriku. Ning wong iki ora ngono kok. Iki ora. Oh, Huh?
Aku yo lagi iri iki roh tanggapan sahur wis lauk bulurak nyawar melinjo. Lah kok iso Sira dolan buah pentol korek. Tahu bulat. Lah iki multi talenta. Awake dhewe, Ndre. Wong telu wong limo ki kalah karo dheke. Awake dhewe jungkir balik. Solah satu. Wis dilakoni. Dheke berbagai suara bisa menerok. Dulu. Rene yo. Lah potongan koyo Karmen no. Loh, suara apa iso? awake dhewe jungkir balik solah. Wis, lek dheke luwih-luwih lho. Berbagai bunyi iso. Suarane banyak. Mas, iki tenan ora? Tenan. Iki dengete wong sampeyan banyak. Suarane kethek. Tek. Oh ya wis. Oh iki. Saiki kan yo wektune dibagi to Mas ya. Nah, awake dhewe barang ning kene yo iso multi talenta tenan lho ya. Iya. Iki barang yo pinter lah atraksi e. Awake dhewe kudu mengembangkan kreasi atraksi kuwi kudu luwih apik. Apik. Lah iya, liyane salto. Suara iso iki. Ora suara pinter iki. Nah, kowe ngerti. Suara tumo. Ya Nabi salam Alaika ya Rasul salam alaika. Oh. Durhaka. Beras yang pedol kurek. Yo. Yo. Atraksi sing dasi Atraksi sing apik lho. Dasi macet. Dasi macet. Bar apa ora enak lho. Los maghrib sampai maghrib. Ya ya ya. Ora masalah. Elah. Bagaimana cakap-cakap Anda apakah ini bagus sekali?
kali untuk dicoba lagi? Jangan. Itu berbahaya. Berbahaya. Karena gotong